kangko mano empret berit berit pating ceruwit-wit salurutan deni rango pati pangan yu pada hambyu pada hambyu pada hambyu ambyaning pasawan nyucui pari rayan nyucui pari rayan delihane neng padangan konangan bapak tani piket mikut ambe sengat ambe sangut nontoni parine asrut mano petet diet pating ceruwet-wet reram rambet turut nyemang grambel sepirang-pirang wulu ijo cecok
para kleber milih akeh wong-wongane rambut ngaret katrikan pancindrane dadi lena kasimet para kleber milih akeh wong-wongane rambut ngarep Rekatri kata pancindrane Pacilena kasrimpet Lebut jari
alasan tanpa tapi nerang paseng meko mendong ngibarangi dari jagat ngulandara ngalambara munggahi gunung katunggal ngombar gagasan satemaki nomo
Kaji saking tamu Kakang Putri, kalajengaken panglipur sarangan kanca-kanca Respati. Ayo disidake Mbak Lastri. Sida ngadeg wong mau kepelak salat zuhur dadi ya sradate ngopo. Sida ngadeg ora kisinan iki. Nggih. Nduk, niki kantun suka pari suka lipur banyu mili. Suaraku nek kaya ngene cah. Mas, suarane bangkok kok dadi ngene Mas. Suarane kaya alien mandaran. Ada Mas ki ora sak baene terae kok Mas. Nggih. Niki ngaturke kang jumbo kalian swasana Mbak Lastri. Nggih. Ya diawali wong awake dhewe ngadeg ya di ngalus-alusik. Terus engko mbok menawa panyunan lagong saking kanca-kanca Karang Taruna utawi bapak ibu among rawuh kalian sedulur-sedulur warga ageng wonten ing Parangjara mriki mengke setunggal pokok sawiji dipun aturaken. Waktu ijik panjang. Bapak ngersakaken lagon pun apa, Pak? Mbok meneh ngersakaken lagon napa, Pak? Apa, Pak? Nggih. Wuyung. Oh ngaten, nyuwun bawane wuyung, sak langgame, terus dijaipongke. Kowe iso apa ora? Ya, bawane sing penting pelak ya, Nduk. Kali aku. Sinawang tanpa seni marang wong kowe pemirsa. Kowe aja ganggu kowe. Lah adani kae lho, Mbak. Lah aku diganggu terus lho nek aku bawa ki. Piye? Ketoke pendeke WA-mu ora dibales kae lho. Kowe WA kae ta? Iya. Ora tak bales kowe kok rumangsamu kok ya. Nyawang mung ayo lemah. Ngendi manut sliramu. Mubeng. Mati yo tak lakonane. Kesusu mati ya ngopo? Anggraku iso nyawang wong ayu lambemu abah mati yo aku wis purun lali aku mau angger tresna kumbo tompo buatan ngangge sakit napa jenenge Mbak Najeng langgam puyung monggo Bu kenalan sih ojo galak-galak to rumangsa kaya Mbak sinten oh siap nika ibu sinten Ibu Novi mugi sehat selalu panjang yuswa murah rezeki Bu Novi muga-muga sehat awake didongake Bu Novi gek dang meteng melih alhamdulillah lah piyaine jek ayu ngeden ya jek bakok rumangsamu kok ya kok terus meteng melih jare ora apa-apa laraning lara ora kaya wong kang nandang wuyung monggo Yayi
selamat kagem Mbak Evita kalian Mas Punto Diwantara. Nggih. Muga-muga asalipun omah-omah langgeng. Amin. Dados keluarga yang ayam tentrem sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Tundhonipun diajeng Evita, Mbak Evita muga-muga cepet pikantuk momongan. Amin. Muga-muga gedang meteng ya, Nduk. Nah, alhamdulillah. Lanjut sih, Nduk. Lanjut. Garape rokok segeres ragenan ha. Iya. Menika panyuwun saking Bapak Nyamu Gati Mbak Lastri. Kunjuk dumateng protamu kakung putri sedaya muga dados rena ing penggalihipun. Sarengan Respati Campursari. Manyadrang doyan rajana dolan bingung kalian Ibu ingkang ngamugati Bu Suyanti. Matur sembah nuwun Ibu sampun dipun timbali. Muga-muga sabibaripun tasakuran Kang Putra Putri, sabibaripun keluarga panjenengan pinaringan ayem tentrem sak keluarga. Bu Suyanti muga-muga selalu sehat, rezekine ora lokak saya kebak, ora utah saya wutuh. Tuke mantu iso turah gemblawah kaya uyah ora mamah, muga-muga bathi. Amin. Masyaallah Bu Suyanti cantik iki mau tak kira kaya pesinden kondang lho, Nduk. Kaya Mbak Endah Laras. Iya, iya. Mbok menawi ngresake lagu napa? Mboten. Nemenan. Tenan. Bu Suyanti ketok nak piyayine iki sugih dit. Wong ki sangger duwe duit akeh ki piyayine awake subur kaya aku kaya Bu Suyanti ngene iki. Oh ngono, kaya kowe sugih dit. Iya, beda karo penyanyi kuru-kuru ngono ki kokian pikiran. Ketoke iya. Ingkang bagus sehat nggih Bu, alhamdulillah. Cantik itu tidak harus kurus. Gendut pun bisa imut. Loh ngono.
Ngelemu ora apa-apa, 3 dina ora dipakani, ora ketok kuru ya to. Tur penake siji. Apa? Bapak kira tau tuku kasur. Nggih apa? Lah wis empuk kok. Nggih mengke dipun aturaken. Nggih. Nemen ya Dok ngene. Nemen. Heeh. Dilanjutke sik ayo. Iki ki sapa nyawer ge 2.000 tok rene tunggale. Mas. Kuwi wis cah cilik nyawere 2.000. Lah kok bapake piro? Ele jaluk amboke nek ge nyawer mosok 2.000 tok. 20. Ya. Tukang bobok, tukang pilis, plaris, babon sita anak kemriwis golek sing manis lambene tipis. 2.000 ritek. Heeh, ora apa-apa. Kuwi generasi penerus. Generasi penerus budaya. Penerus budaya. Heeh, kudu diururi. Diuri-uri calon penanggap-penanggap. Heeh, tenan. Nek awake dhewe ijik. Yo ijik to, Mas. Maksude iki ijik nyanyi, ijik nyinden. Ya kowe disio. Lah kan ya pengen duwe cita-cita arep pengen dadi usaha ngono kok. Ngono. Piye to? Dek, nyuwun Bapak meleh ndang sing warnane biru ngono lho. Ya, warnane biru ya Dek aja 2.000. Nek ra ya 20. Yang bayar tukang parkir mantan. Ya dadah, Dek. Dadaku semua. Bapak Jepang. Sembanipun sampun katur Pak lagunipun muga dados rena ing penggalih. Mbok menawi napa malih Pak jenengan dawuh napa malih? Oh nggih ilmu padi ya nanti dikasih nah dangdutan ya Mas. Waktu masih panjang sampai jam 4 nanti Dek. Heeh. Niku bos muda. Bos muda menika. Niku bos e. Oh, sing ngersane bos Respati muda. Alhamdulillah. Sing bos sepuh. Sing bos sepuh sing Pak Harno. Terus bos muda menika. Ngapunten lho, Bos. Nggih, skecake. Piye ditanggap bola bali barang kok e? Lali wong duwite entek lho. Bola bali beda-beda nggon kok masane. Racet to. Nggo, Pak. Lagune napa? Enggak, Mbak Tatin. Tetes sing tresno. Ayo, sik dipilih siapa iki, Nggih? Mbak Atin. Ya, ayo, Nduk, tetek Retna, Nduk. Sugeng siang Bapak. Assalamualaikum. Aku Pak Marno. Oh Bapak.
lebetke? Tresno iki ora mendem saya suwe saya tambah tresno paton kowe ra bandingake najan aku saka pura tak Iya, iya, iya. Respati. Om Riko, nggih. Alayo, alayo. Mania bacem. Au, ikaliku, ikaliku. Iya. Monggo Bapak. sinawang katon netra sapa wonge sing ra nandhang tresna anur kuning lengkung-lengkung sapa wonge nandhang wuyung Di mana Rasa tresna sering nawangi nanging aku ra bisa nduweni kadang kates nganti jampi satetes tresna kanggo tambah ati monggo Bapak iya Italiku Najan sewindu tresnamu bakal tak Hae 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 Tungkin tak kentu Jas tresna iki ora mandheng Jos Ayo, Cak. Kayu Mas Nanang Ayo terus Au goyangke Ini rada balik Kita balik ke ora, hei. Ngono terus, Nang Jiro. ngono terus teko subuh. Pegel aku kok teko subuh mbahmu. Selak isin lho Mas ndang Salah ngising. Nang Au siji loro ta. Enggak mau, Astagfirullahaladzim Balik ke enggak mau. Ya wis anu kene wae teko sesuk awak dhewe tok. balik ke sik lho Mas Nanang aja kaya mangkono lho Mas Tin boyok mung pegel lho Tin Ya mangsa aku ora dibalekke yo Ah, jan Bapak. tenan kanca-kanca. Malih. Sembah nuwun, Pak. Badhe tanduk melih Apa Oh, nyanyi nggih. dulu nggih. Setika Pak matur sembah nuwun sampun Matur ngaturaken sembah setunggal nuwun. lagonan. Pak Nadia ya bisa Ganti Elia Sanjaya. Ayo Mbak Elia, ngadeg kene. Nah, digarap kanca-kanca Respati, Nduk, digayangke, digumyake. Ini denteni warga akeh lho ngger kowe. Nyake sak-sake manut mung lagu urung metu kabeh kok ya. Saking pengen Nah, gede-gede iso lewat. nggih niki Bu Yo. Elia Sanjaya.
Jek lagune napa niki? Saiki ngebaki TV kok, Bu. Kiteknen to Mas. Niki Bu Nopi, Nduk, kenalono. Oh, iming-iming. Bu Nopi kajenge nyanyi kalian Mbak Mau sinten nyanyi menika? bareng boleh. Mbak Mila karo Mbak Mila. Iki sing Mila alergi udang kae apa piye to? Kudu sing nek nggon Facebook kae lho, Nduk. Sing endi? Aku duwe kanca Mila alergi udang ke Jojo Oh, iki. kene iki to? Kudu ketoke. Sanes nggih, mboten nggon Facebook. Bu Mila saged nyanyi Ayo. monggo. Oh, ngiming-ngiming Kita ya. Dikasih Joget karo lagu Mbak iming-iming, Nopi, ayo. Sing penting maju ngono. Sing penting maju. Nek wis maju rek entuk mundur lho. Maju terus. Iming-iming cah. Heeh, iki Ya. panjenengan saking Monggo ditemenin yang mau joget. spesial kagem nggak ibu-ibu apa-apa. sedaya, mugi-mugi sedaya sehat. Ini nduk aja nduk yang pawon kene nggih. Lah, kene. Nggih joget kabeh nggih Bu nggih. Oh, alah. Ah, jan tenan. Iming-iming, Nduk. Monggo Mbak Mila. Mbak Mila yo, Mbak. Mbak Mila. Wose lah iki ki lho. Amit sarang Niki napa mriko, Mbak? Kok malah seneng delik iki lho, Jan. Ya. Sing biasane joget sinten monggo? Monggo, Bu. Angge jami saya. Buten. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau tawarkan, yang ada hanya celaka. Karena hati kau sakiti, kurang apa yang aku ini Joget. dan
masukku dhewe. Kalau cinta